jagat gelak-gelak kuwi panuh semane jajalan iblis. Kowe sing aku jeneng Sarpana Dewa ya. Kasinggihan nuwun sewu. Panjenengan menika Nalendra. Agemane kaya ngene iki genah nek ratu. Apa dianggep kaya ngene iki bedor? Ratu Nalendra. Yo. Nalendra saking pundi? Nalendra Mandura dijuluki Prabu Baladewa, ya Prabu Balarama. Lajeng kapernah menapa kalian sinuwun Ndarawati kapernah kadang werja? Oh, kakangne yo. Usik aku tak takon. Aku tak takon marang kowe, kowe dikongkon karo sesembahanmu sing jeneng Prabu Surya Ngalam. Bakal ngayunake Dewi Antrakawulan. Mongko Dewi Antrakawulan kuwi wis diwengku garwa dening Prabu Subronto. Apa pancen budayane negaramu kaya ngono iki? Wong sing wis diwengku garwa kok bakal diayunke iki apa pancen Ratu Gusmu ki suwuta tuli ya. Duh, Iwang Urwengrot. Mugi Mbak Barno pajar dateng prajaning sun ing negari Dwaraka. Mengkoto dhisik. Kakang Udawa ajeng kongsi ndadekake kagiwat ing pamikirira. Marmane pisuwanira ingsun piji mangarsa ana ngarsane ingsun. Sayekti jeneng ingsun mung bakal mundhut pawarta kadiparan anggonira rumeksa tata karajaning Projing Ndarawati. Kakang Udawa. Hei nuk nun nggih. Jerih kawula ngabdiaken sirik lamun ngaturna kidan ingkang lumajar. Inggih awit saking mundi dipangastuti dalem ingkang sinuwun. Sedaya para nara projinge wawadya. Yo samyasya tuhu nuhuni wajib mboten wonten ingkang nglirwakaken dawuh tansah sumungkem ing panjenenganing nata. Senajan para kawula ing negari Ndarawati ugi tansah tuwa ing bugawastra nir ing sesakit Brastawari tansah sumanggem ing karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Hae nuk nun nggih. Yo Kakang Udawa ingsun nrimo banget. Dene Kakang Udawa widakdo rumeksa prajaning sun ateges. Kakang Udawa bisa anjunjung asma keprabuning sun ingkang mengkono. Pakaryan ingkang kaya mangkono iku lestarekno Kakang Udawa. Nuk nun nggih. Kejawi saking menika suwanipun abdi kepadang Widoro Kandang Keparmo ngaturaken sumengkem ing abdi kunjuk wonten sana pepadhanipun Kanjeng Dewaji lono nun nggih. Yo Kakang Udawa wis ingsun tampa nanging tiba padha-padha. Duh jimat pepunden kula wonten ing ngaji padha prating belahan. Koko Prabi Mandura dereng dangu rawuh paduka dereng kemawon ingkang rayi ngaturaken segah apucanen gambirambun soto noto ingkang prayogi. Rawuh paduka ingkang rayi kejari ngaturaken pembagi ponokrami ugi ngaturaken sumengkeming pangabekti inggih kunjuk wonten janapatipun jeng Koko Prabi Mandura. Jagat Dewa Bathara ya Yayi. Sakalangkung katedho kalinggumurda sih ponokramine. Yayi Prabu ingkang rumentah marangpun Kakang ing Mandura. Kacadhong kanthi astuk kalih kapetelake oning wardaya kacancang oning puncaking weni. Muga bisa andayanana rah daging kanjuanane pun Kakang ing Mandura. Lan jawit saka pamujine si Adi kasembuh pengayomaning Jawata lulus raja prapanipun Kakang ora ana alangan siji apa ya mung bae astutine pun Kakang lan salam taklimipun Kakang
katur ana kersane Yayi Prabu Ndarawati gurawalan ing pananti kula paring pangestawanipun Koko Prabu ngrumentah dumateng ing ngrayi sanget kapun diwonten mestaka dadosna jimat paripih sageta murakapi mbabar kagran dumateng rimaduka sakukuban sumrambah dumateng para kawula dasih ing negari Ndarawati sak mangke mugi kasekit sak nanggenipun pinarak lenggah Koko Prabu Yayi Prabu kaya wis ora kurang prayoga kula nuwun lun mangke jimatipun den kula wonten Majapada prating belahan wong Prabu najan ingkang putra ing parang Garuda mugi ditembeno saking bebendu rawuh paduka keparenga ingkang putra pun sombo ngaturaken sumukan pangdi gunjuk wonten sanep padanipun wong Prabu ing Mandura putraning Sunggir Sombo Wisnubrata ngaturake pangabekti marang wong atwaniro banget tak tompo ndadekke bombong penggali wong atwaniro ora liwat pengestune wong atwamu aku Mandura wae giyage pampanono putraku bocah bagus bocah jentara Sombo Wisnubrata kulon meninggi kapun diwantam setoko bidadus no jimat taribu najan ingkeng rainggar buruci rawuh paduka kepada mengaturakan sumung keming pangbekti dikunjuk wonten sana pepatani pun Koko Prabing Mandura najan Yayi Aryo Syaki ngatur ke pangbekti marangpun kakang yang Mandura banget tak tompo akaryo gumbiraning tias pun kakang pengestunipun kakang bae tumrapo marang si Adi Setyaki klonot nun kabut diwonten mestaka dadosna jimat paripi najan ingkang abdi widodoro kandhang rawuh paduka keparenga ngaturaken sumengkeming pangabekti nggunjuk wonten sana pepadanipun jeng diwuji ing Mandura kakang Udawa ngaturake pangabekti banget tak tampa nanging tiba padha-padha waduh matur sembah nuwun Kanjeng Dewaji wangsul wonten ngarasanipun Koko Prabu kundur pengetikanipun Yayi Prabu piye Yayi Koko Prabu saestu ndadosaken kagiyating manah rawipun Koko Prabu wonten ing sitinggil binaturata negari Ndarawati dene mboten kepareng paring cecala langkung rumiyin alitipun nawala agengipun utusan dateng gandhek sak kembaran Koko Prabu Yayi kang mengkono keparenga Yayi Prabu angluberna gunging samudra pangaksama marang pun kakang ing Mandura dene pratane pun kakang ana ngarsane Yayi Prabu ora caos cecala luwih dhisik Yayi kabeh mau krana saka kadreng gegembolaning rasaku kang bakal tak aturake ana ngarsane Yayi Prabu inggih Koko Prabu sampun mboten dados mlopo namung kula suwun benjang malih menawi Koko Prabu badhe tedhak tetinju wonten negari Ndarawati kula aturi paring cecala langkung rumiyin ing mangke kula badhe caos pakurmaten dhateng rawuhipun Koko Prabu Mandura Koko Prabu Yayi maramanipun kakang ora caos cecala luwih dhisik merga tumrapun kakang kejaba Yayi Kresna iku kadangipun kakang nanging Mandura lan Ndarawati kuwi kaya ora ana bedane dadi pun kakang kaya wis ora ana rasa jiguh perkewuh ngono Yayi inggih matur sembah nuwun Koko Prabu sak mangke dawanipun sampun lenggah kanthi prayogi rawipun Koko Prabu kawis tinggal esmu semengko pengawak budra gito gito hanemu gadi lajeng cumadung dawuh Koko Prabu wonten wigatos sing karasa ing ngados pundi suwawi lajeng kula aturi ambabaraken ing kerai sampun semedya nilingaken karna manglungaken jangga murih perwaca anggen kula nampi sabdanipun Koko Prabu Mandura leng-leng rambyan ningkang driya
liriweng condro kata wengan sumu hingga sekatu retan limut kapiatan ning rujut rem-rem Dreyo manawu Kukuwung ing sangiwat Wiseso mangis tungkur wayah bedoro jagat jadi reh nenwis keparang matur nanging sak durungi mbok menowo ono luput aturipun kakang iki mengko diagung pangaksamane Yayi Prabu Ndorowati inggih koko Prabu mugi kasirnakno raos iki ringo-ringo sartanipun dirgomo songgerunggi koko Prabu matur nuwun Yayi nanging sak durunge pun kakang ngandharake mungguh apa ingkang dadi wigatine sejatine pun kakang ing mandura iki gumun marang Yayi Prabu Ndorowati inggih gawok ingkang kados pundi kok Prabu gumun mergo saben-saben pun kakang tetinju ana ing negara Ndorowati mulak kahananing Ndoroka ingkang adem ayem para kawulamu tak waspadake uga tansah urip ingkang sarwa samat sinamadan kurmat kinurmatan daya dinayan aduh saka sangsaya sinangsaya katon yen to negara Ndorowati iki negara ingkang gemah ripah loh jinawi kerta tata turarjo iku yektine nggonmu ngembat praja lan pinangka dadi songsong agung negara Ndorowati iki nganggo cara sing kepiyai maragake andarna najan pun kakang iki tinemune kadang werda nanging ora malane yen to pun kakang ngangsu kawruwe Yayi Prabu Basan kebu nusu gudel ngono kae andarna Yayi pun kakang waraono mengko tak cakne neng negoro manduro koko Prabu biye Yayi yaktos pun kawon tenanipun negari Ndorowati meniko inggih tasih kathah kekirangan samukawisipun namung ingkang wigatos para pangarsa pangembating praja supados tansah migatosaken dhateng para kawula tegese tegesipun ingkang wonten nginggil kedah mangertos ingkang wonten ngandhap nanging ingkang wonten ngandhap inggih sami mestuti lan malih ingkang gadahi panguwasa sampun ngantos sewenang-wenang margi panguwasa niku mboten kangge nguwasani nanging panguwasa menika kangge ngayomi koko Prabu yen antawisipun pangarsa lan kawula menika sami manunggal sayek-sayek proyo negari badhe dados kiyat lan sentosa menika koko Prabu jagat diwuh bathara iya Yayi wah mulane kok negara Ndorowati katon ayom ayem tentrem dasare para kawulamu sing lenggah
oning Durwati luwih-luwih ingkang ana perenging gunung kuwi prasasat kabeh padha budaya. Nyatane bareng pun kakang iki mau tumeka ning praja Durwati kawulamu gane nyugoto marang pun kakang nganggo utawa padha ngrasuk busana Jawa taksih kuwi ngurmati marang budayaning dhewe. Para kawulamu tansah budaya. Apik Yayi, inggih Kakang Prabu. Ning yo pancen bener. Dus pundi Kakang Prabu? Pancen bener. Yen rukun kuwi gaman sing paling ampuh supaya urip ana ing Majapada iki kebak katentreman adoh saka memusuhan lan tansah dicaketake dening sanak ruang mitra kawruh dimen rumaket nggone seduluran urip sing samat sinamadan daya dinayan bantu binantu merga tumrap Baladewa tumrap Baladewa wong urip ning alam padang iki nek duwe mungsuh siji wis kakean ning nek duwe sedulur 1000 kuwi rasane isih kurang baik. Inggih Kakang Prabu kasinggihan lan pancen bener yen to para pangarsa kudu tansah caket marang para kawula minangka tandha manunggaling kawula lawan Gusti. Kasinggihan mekaten Kakang Prabu. Lah banjur sak banjure lakune ngukum nganggo cara sing kepiye? Durawati kuwi Yayi, inggih Kakang Prabu, lampah ngukum ngangge paugeran topitu. Topitu. Inggih. Topitu. Kuwi sapa wae? Wasita, Joko Suwita. Sanes menika Kakang Prabu. Menika paugeran Kakang Prabu. Paugeran sing mbok karepake inggih kejawi paugeran hukum nanging ugi paugeran tumraping Nalendra. Antarane antawisipun inggih menika setunggal tata kaping kalih titi, kaping tiga titis, kaping sekawan tutus, kaping gangsal tetes, kaping enem tetes, kaping pitu tatas. Menika Kakang Prabu tata titi titis tatas tetes tetes tatas inggih kuwi werdine lan andarane kepiye Yayi? Kakang Prabu piye Yayi? Setunggal tata menika teksipun anut paugeran inggih paugeraning agami, inggih paugeraning negari, inggih paugeraning bebrayan. Saklajengipun kaping kalih titi teksipun nyumurupi perkawis saking bongkot ngantos pucuk sampun ngantos namung ade dasar pelaporan ingkang kala mangsanipun pelaporan kala wau mboten jumbuh kalian kawontenan sak lugunipun pramila dados ratu dados pangarsa dados pamong praja menika kedah wicaksana wonten perkawis menapa kemawon kedah dipun talusur dipun glejah dipun taliti leres lan mbotenipun dados mboten gegabah anggenipun netepaken samukawisipun. Yo, sak banjure, sak lajengipun kaping tiga titis menika ndhawahaken pidono menapa dene maringi pidono menika kedah cunduk langkung-langkung badhe maringi pidono ingkang kedah cunduk kalian lelabetanipun. Yo, sak banjure, sak lajengipun kaping sekawan tutus tutus menika tali ratu utawi dados pamonging kawula menika kedah saged dados talining warga menawi wonten kawulanipun ingkang sami regejegan mboten gathuk nalaripun ratu sampun ngantos namung buru dhateng betahipun piyambak. Yo nanging kedah tumandang rampungaken perkawis supados ingkang peteng dados padhang ingkang bingkong dados jejeg ingkang butek dados bening. Yo, sak banjure, sak lajengipun kaping gangsal inggih menika tetes. Tetes menika ingkang dipun ucapaken kedah cunduk kalian ingkang dados tumindakipun utawi kedaling lati kedah jumbuh kalian pakarti. Wah, bener banget kuwi, bener banget mergo akeh-akehe
akeh-akeh wong nyekel panguwasa kuwi apike mung yen lagi magantuk. Janjine muluk-muluk kaya doro kekalangan, nanging pekan tendon akeh-akeh mlenyok. Yen lagi jago wae janjine werna-werna, pamrihe ben do dicoblos. Ning yen wis dadi kadhaane lali karo janjine. Ayo to. Inggih. Nek lagi jago wae kaya yak-yak janjine, para sederek. Yen benjang sami milih kula, yen benjang sami nyoblos kula ampun cemlang. Dalan iki sesuk kula aspal. Bareng dadi lali karo janjine. Terkadang disowani wae gayane kaya ora kenal. Dijak omong wae malah mung nglengos kepara, malah ditinggal dolanan ati. Ngono to Yayi, inggih Koko Prabu. Ning aku percaya. Aku percaya yen to para pangbating praja ing Dwarawati ora duwe watak kaya mengkono wae. Sing cetha bisa kanggo patuladan wae. Inggih sinten Tumenggung Suratman. Kuwi nggone gatekke marang para kawulane pancen patut diatungi jempol. Ya karo golek pasaran be dialem. Ngono ta iki? Antawisipun mekaten Koko Prabu, saklajengipun kaping 6 inggih menika tetes, menika purun weweh lan dedono. Langkung-langkung dedono dhateng kawula ingkang sami kekirangan lan sami kecingkrangan. Dene ingkang pungkasan inggih menika kaping 7 tetes. Menika ngrampungaken perkawis kanthi wicaksana saengga kawontenan negari badhe tentrem boten wonten untran-untran lan gegiran. Lan jejering ratu anggenipun nindakaken hukum inggih kedah mawi dasar sama beda lan denda teksipun menika boten bau kapinipun senajan menika tasih keluarga upami nandang kalepatan inggih kedah dipun pidana satrep kalian kalepatanipun menika Koko Prabu paugraning ratu bab lampahing hukum jagat dewa Bathara. Matur nuwun Yai, matur nuwun. Kabeh pengendikane Kyai Prabu mengko mesti bakal tak wratake kanggo para nayaka lan kawula mandura. Lah saiki iki seje sing dirembuk inggih keparengipun Koko Prabu. Tak kira Yai Prabu Dwarawati uga wis nampa nawala saka Yai Prabu Puntadewa. Yen to kalenggan iki kadang wing ngadukara Yai Arjuna lagi nandang yodi gerah nenggak-enggak sak dhuwure ngatenggak. Nah janis ora kurang-kurang gone budidaya klebu nimbali para pinter supaya ngujadani gerai Dimas Janaka nanging Arjuna badal sawiring usada Yai. Pun Kakang Prapta ing Dwarawati iki mung ngampiri Yai Dwarawati supaya tedhak ana ing kasatren Madukara mertuwi marang kahanane Dimas Janaka nggone nandang raga kang mengkono Yai. Ayo Yai. Daya dekanti tedhak ana ing kasatren Madukara merga kalenggan iki Yai Punta lan para kadang Pandhawa klebu garwa putra kadang Sentana kabeh padha makumpul ana ing kasatren Madukara Yai Prabu Dwarawati. Lagi celawan sabdo berken dan samyo sumewo omong katakan anarko wonten tirodong bedaking bantilan saweneh kutho tilar pandengan klesang ninjo mantri haniti preso tupi wus kuning engkati kyo sowan ngarsendro
biar kataliko wau keksi sayektine noto Dorowati miwah noteng manduro doyo-doyo badhe jengkar tedhak wonten ing kasatrian Madukara mertuwi dateng ingkang rayi Raden Arjuna ya Raden Janaka anggenipun nandhang raga gerah nenggak-enggak sak dhuwuring ngadeg gak nanging basan caritane ing ngriku anglenggah kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten pinangka wardu ngakecoh nginangut durung abang itu dari manjing wonten ing pertawa caru geger pasik banyut ya ngarso tangkep ing nguri sinten to ingkang akare gegering pasik banyut nyak sagung para ingkang sumiwa nenggih to menika nalendra saking tanah sabrang nyak sagung para ingkang sumiwa dadosaken horeking pasewaken kanca piyak no dayo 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 Sari
kepre morong ngisep sarine merengeng pindho pucine pramono sesanti Joyo Wijayanti langsung jagat mangadili ong bawono langgeng sombo wonten pangdika ngadawuh Rama Prabu nganti gawe geger masiwakan sebul iki ana saweneng nalendra ingkang kepareng rawuh konistinggil binaturata negaring Ndorowati kula nuwun inggih dhahar kasinggihan pangendikanipun Rama Prabu prayogi lajeng daya-daya den acarani mengkono sombo mangkita rumiyin kisanak Prabu sak sampunipun lenggah kanthi prayogi sak dereng lan sak sampunipun kemarma kula ngaturaken pasegan panakrami sami manggih karaharejan kemareng rawuh wonten ing negari kula menika kisanak jagat dewa Bathara amit pasang kalimat abe dilebihna ing ladoni dumawaing tawang tuwar ih awit mundi dipangastuti dalem ingkang sinuwun kasembuh pengayomaning jawata lulus harjo pisuan kula wonten ngarsanipun Kanjeng Dewaji mboten malih alang setunggal nopo kejawi saking menika suwanipun dasat kawula kepareng ngaturaken sumungkeming pangabekti mugi kunjuk wonten sarap padanipun jeng Dewaji inggih kisanak sampun kula tampi nanging dawah sami-sami lajeng kepareng nila krami nit saking ageman panjenengan menika setunggaling nalendra lajeng nalendra saking pundi dulu ipun sinten ih parmo gladi wanuh gulang tepang wingking saking negari Sapuwangit saking negari Sapuwangit dene kula jejuluk Prabu Sarpono Dewa kula jejuluk Prabu Sarpono Dewa kau inggih mengatakan katalah lo menikah inggih jejuluk Prabu Kesmo Dwi Mawa Eka mengatakan lajeng kepada ngokulah badan yang meriksa menopo keporo saestu meriki menikah negari Ndorowati inggih negari Dworoko inggih kasinggihan mateng Sang Prabu sinten kala wau Sarpono Dewa inggih Prabu Sarpono Dewa menawi leres syukur syukur yen ngaten mboten kesasar anggen kula sowan wonten negari Ndorowati sampun jumbuh kalian anggen kula menika ngeklik wonten sawijining Google Map sampun leres anggenipun nyerlok kula wau inggih lajeng wonten wigatos sing karsa ngados pundi disampun pareng matur inggih nanging mbok bilih sampun pareng matur saderengipun matur mbok menawi wonten lepat atur kula bebasan ngaturaken tebah Siti Sekul binuntel Ron Kalopo Haburanto mbok bilih wonten lepat atur kula mangki inggih kasrenak noraos wigih ringo-ringo sartanipun Durgomo Sanggarunggi persajan kemawon sinuwun
Sawan kula menika satosipun kautus dhateng sesembahan kula. Inggih menika Nalindra saking negari Narawangunan ingkang jejuluk Prabu Surya Ngalam. Mangga rumiyin. Paduka menika jejering Nalindra. Lha nggih. Jejering Nalindra nanging kok dipun utus yen ngaten panjenengan menika Nalindra telukan. Nggih, sanes Nalindra telukan. Sanes Nalindra telukan nanging kok dipun utus. Nggih, namung kala mangsanipun kula menika asring asok bulu bekti yang glondong pengarenganeng peni-peni rojo peni. Oh, mengaten nggih. Dados panjenengan menika namung badhe ngendika rojo telukan namung lisem. Inggih pancen kula menika ratu ingkang esihan ngaten. Inggih, inggih. Lajeng kawangipun kula dipun utus kalian sesembahan kula Sinun Prabu Surya Ngalam cariyosipun wonten negari Widuri Sedha menika Nalindra jejuluk Prabu Subronto inggih Prabu Barata menika nggadahi garwa Prameswari ingkang wangi Dewi Antrakamulan menika anggenipun mangun bebrayan dereng saged atut runtut basanipun dereng saged ijo royo-royo mila arene sesembahan kula menika Nalindra ingkang tasih legan pikantuk wangsiting jawata badhe Nyokrawati mbau dendo handayeng bawana jumeneng nata wonten ing negari Narawangunan nanging waton saged garwa Dewi Antrakamulan inggih garwanipun Prabu Subronto nanging serananipun inggih menika kedah dipun seranani mawi Sekar Wijaya Kusuma inggih Sekar Cangkok Wijaya Kusuma mongko lumain bumi kruping langit ingkang kagungan Sekar Cangkok Wijaya Kusuma menika mboten wonten sanes inggih namung Nalindra Durwati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ingkang mekaten sinuwun mawan tuwantun dados panjun kula mun didhawuhipun Koko Prabu Surya Ngalam keparenga kula badhe nyuwun ngampil kagungan dalem pusaka Cangkok Wijaya Kusuma sampun ngantos sekali kuatos paduka ngersaken cara tembung sakmenika badhe ngersaken sewan pinten namung nuwun sewu saupaminipun paduka menika ngersakaken sewanipun menika 100 juta mangke paduka anggenipun nerat waturi nerat 150 juta lah ingkang 50 juta ah menika kangge kula menika naminipun kirang sae margi menika nyatut menika sampun budaya wonten negari kula menika catut cinatut menika wonten negari kula menika sampun budaya ngaten dados paduka mangke anggenipun nyerat kula aturi nyerat 150 juta mangke sing kula aturaken 100 juta kangge sireng-sireng mangke saged kangge mangkupura mangke monggo lajeng kula aturi paring pangandikan lajeng kula aturi pangandikan menawi badhe ngresakken bebana bebananipun melopo syukur bage menawi boten mawi bebana nanging menawi boten utawi badhe ngresakken bebana monggo lajeng kula aturi ngendika mangke lajeng kula aturaken wonten resanipun sembahan kula inggih menika Sinun Prabu Surya Ngalam inggih kula sampun tanggap ing gating nanging nuwun sewu dados pundi kalenggan menika kagungan kula inggih pusaka Sekar Cangkok Wijaya Kusuma menika nembe wonten perlu wonten negari kula dados nuwun sewu menawi badhe ngersakaken ngampil kula mboten kawratan nanging kula aturi nenggo
supados ngrantos inggih. Lajeng laminipun kula aturi nenggo antawisipun pitung condro agengipun setunggal tahun. Pitung condro agengipun setunggal tahun inggih. Wah menika kedangon, menika kedangon. Kula aturi menggalih sinuwun. Saking negari Sapuangen, saking negari Narawangunan dumugi negari Ndorowati menika kula betahaken pinten-pinten dinten keporo anggen kula wonten negari Ndorowati menika nitih baeta kapal feri. Mila menawi paduka menika ngendika pitung condro agengipun setahun menika kedangun. Gampilipun paduka namung badhe ngekai pusaka Sekar Cangkok Wijaya Kusuma mongko sinuwun. Kula suwan wonten negari Ndorowati menika sampun pinarengan purba lan wasesa. Najan kula menika ijen tanpa ruwang nanging kula sagah menawi paduka ngekai pusaka Sekar Cangkok Wijaya Kusuma negari Ndorowati ing mangke badhe kula damel karang abang. Jojo muntap lirik netap nitro kocak ngundar ande ong ong idep nyomeng lo cokro kumpus patun ning ladi kerot-kerot kanang wojo yen kasabetuk mring sagotop hei sarpo dewa murup tahanane bong jagat gelak-gelain kuwi panuh semane jajalan iblis kowe sing aku jeneng Sarpono Dewa yo ih kasinggihan nun sewu panjenengan menika nalindro agemane kaya ngene iki genah nek ratu apa dianggep kaya ngene iki bedor ratu nalindro yo nalindro saking pundi Nalindra Mandura dijuluki Prabu Baladewa ya Prabu Balarama. Ih, lajeng kapernah menapa kalian sinuwun Ndorowati kapernah kadang werda? Oh, kakangne ya. Wis aku tak takon. Aku tak takon marang kowe kowe dikongkon karo sesembahanmu sing jeneng Prabu Surya Ngalam. Bakal ngayunake Dewi Antraka Wulan. Mongko Dewi Antraka Wulan kuwi wis diwengku garwa dening Prabu Subronto. Apa pancen budayane negaramu kaya ngono iki? Wong sing wis diwengku garwa kok bakal diayunke iki apa pancen ratu gusmu ki suwuta tuli ya? Ih, nuwun sewu pancen wonten negari kula inggih wonten negari Surya Ngalam ingkang naminipun Dayuh wanita ingkang sampun dipun wengku garwa menika sampun budaya malah para kawula negari ing Surya Ngalam sami ngayunaken wanita ingkang sampun dipun wengku garwa menika sampun budaya panjenengan seliranipun kados ngaten menika wonten negari kula menika lajeng keparengipun ngene aku merpeki marang kowe gampang ini gampangi purba wasesa bab pusaka Sekar Cangkok Wijaya Kusuma rehne aku kadang werda aku ingkang ngasto dadi oleh lan orane aku ingkang bakal paring katerangan marang kowe Prabu Sarpono Dewa. Wah kepasan yogya katujunien mekaten lajeng kula aturi ngendika badhe ngersaken bebono nglopo beban aku ora sah sing angel-angel
najan Ratu Baladewa kyo seneng sing jenengane dolanan lato-lato ngersakan dolanan lato-lato yo ning aku kepingin lato-lato dudu watu sing bakal dudu antaraning siji lan sijine ning aku kepingin sing tak dadekake lato-lato ya kuwi siraing ratu mestakanipun Nalindra yo lajeng Nandra saking pundi sing tak karepake ya kuwi aku butuh mestakane Ratu Sabrang sing dijuluk Prabu Sarpadu ala dala wah ya. Gampange kowe gawe bribi ing perkara nantang marang Prabu Sarpaladewa. Yo, gampange kowe mung bakal nektar sing dadi kadigdayane Prabu Sarpaladewa. Sakarepmu gono ngarani banjur ana ngendi papaning bondo itu metu njaba golek papan sing jembar. Tangkep jojo kantaran bau kakangne noto durati jajaran ye kula santi ana ing jomblak tunggu sing dadi kadik ayanmu jagat gelak gelang pun panuk semanin jajalarat iblis wah yai diagung pangaksamane yai prabu nganti nilar subosito inggi koko prabu latur yang nget najan kados pundi koko prabu menika jejering Nalindra mongko sak menika lenggah wontening Durawati ya mulane kuwi pun kakang jaluk ngapur mergo saka gegawa bermancane pun kakang gegawa saka kebrongote ngati pun kakang nganti nilar subosito inggih sampun dados menapa nanging benjang malih sampun ngantos dipun pindoni kok ya ora siap yo melu gegeri panjenipun inggih badhe nungko dateng Nalindra kalawau nanging dipun penggak kalian koko prabu jaki ana basan ngono ya ngono yai ning aja ngono mergo sing adi kuwi pinangka dadi pangembating praja kudu bisa dadi teko palupi ha durungke kuwi kakang dawa ngopo melu ribut-ribut waduh mbakku kula niku ajang semebar nganti gawe kaget sing ngempul kalau kena gedantapan, orang pangirannya sesek ini wow. Yayi
ananing ratu ingkang jejuluk Prabu Sarpanadewa iki mau bakal ngayunake Dewi Antrakawulan garwane Prabu Subroto Nalendra ing Widuri Seda manut sing dadi wawasane si Adipiye menika tumrap kula malah kepasan yogya katujuhino lho tekse malah meneri kasinggihan sing tok kareke inggih lampan menika mangke badhe kula andharaken wonten ngersanipun para kadang Pandhawa langkung-langkung wonten sak ngajengipun Dimas Arjuna anggenipun nandhang raga. Arjuna ki lagi lara kok malah tok critani kahanan sing ana ing negara Ndarawati. Mangke Koko Prabu, temtunipun Koko Prabu mangke badhe prisa piyambak menapa ingkang dados kekajenganipun ingkang rayi pun Kresna. Ya wis pun Kakang mungkari manut. Ning babakan ratu iki mau mangke Koko Prabu cekap lenggah wonten mriki kemawon. Dadi pun Kakang ora leh tumandang. Mboten. Mangke mindak ngleling semi Koko Prabu. Wah. Tiwas pun Kakang kepengin eksis iki monggo. Sampun cekap ingkang rayi pun sejaki kalian Kakang Udawa. Sampun badhe mungkasi karya. Ya wis. Yen ngono monggo Koko Prabu sesarengan kalian ingkang rayi manjing wonten ing Datuloyo ngeras pantes mangke minggah wonten ing Sanggar Palanggatan nyenyuwun sareng-sareng konjuk wonten sanipun Hyang Agung mugi lampan menika dipun paringana pepajat. Ya pun Kakang mungkari ndederek apa ingkang dadi kersane Yai Prabu Setyaki nun wonten dawuh mongso borong nggonmu ngundurake marang ratu kae mau syukur yen bisa tok jung krana aris nanging yen beguguk muta watoni mongso borong Purbawasesa tak paringake marang Dimas Jaki nanging eling diling ya yayi para kawula ingkang padha ora ngerti marang pojok plereting lakon aja nganti kasempyok ing aradan. Nun inggih mitraken dawuh ingkang mekaten Koko Prabu ing rayun pamit yun tambahing pangestu sing praitna ngati-ati Dimas Nyaki Kakang Udawa uga mangkono ngewangi-wangi marang Dimas Nyaki nentremke Praja Ndrawati. Nun inggih mboten langkung ngestuaken dawuh kejawi saking menika ingkang ngabdi kepatihan yun pamit yun tambahing pangestu surti tingkang ati-ati aja ninggal duh go lan prayoga sombo kula ana wonten dawuh timbalan ing Rama Prabu kaya wis ora ana dawuh maneh pun Rama nedya kundur hangedaton mangsa borong bodoling pasiwakan kula menika nggih ngestuaken dawuh Rama Prabu nyuwun tambahing pangestu yo sombo wis nubrata surtiti ingkang ati-ati Koko Prabu monggo lajeng sarengan kalian ingkang rayi manjing wonten ing Datuloyo sak mangke lajeng manjing wonten ing Sanggar Palanggatan meminta dateng sing Bathara mugi-mugi sesantinipun tansah manggih mulya Koko Prabu.